Ireng. Apa Kakang Prabu? Rungokno aku tak guneman karo kakangmu Gowindo. Ya Sinarayana. Ya Sinarayan. Iya Kakang, aku tak ngrungokke wae. Iya. Semono uga Kakang Udawa. Inggih sinuwun. Ngestaken dawuh. Ya. Aku iki tinitah tinemu tuwa, mula aja nganti tuna dungkap nggonku matrapke tuwekku. Narayana. Inggih Koko Prabu. Ya, aja mbok wangsuli sik. Ben cetha men pertitis gunemipun Kakang lan aja nganti tuna dungkap warsa panampamu. Aku tak ngrampungake rembuku. Pun inggih. Ya. Pintera njara langit ngikal jagat. Ya. Kowe tinitah dadi wong nom. Blilu tau pinter durung lakoni paribasane mengkono. Kowe saiki dadi wong nom kaya ngono ning besok bakale kowe ya dadi tuwa. Tetep ana unine wong tuwa mbiyen nek kowe esuk wis tuwa nindakke darmane wong tuwa. Aja nganti dadi wong tuwa tuwas, sepa sepi kaya sepah samun. Aja nganti dadi wong tuwa sing mung dadi gawene dulur lan tangga teparo. Jejibaning anak utawa jejibaning putra menyang wong tuwa nek ora kleru atur panuwun nggugu manut miturut menyang tuladha sing bener. Ngaji-aji sinartan tulusing pangabekti nadyan to upama wong tuwa wis ora eneng nyatane wong tuamu karo wong tuaku ya wis ora ana. Kondro ning tepet suci cinandhi ngawiyak. Putra wajib njaga asmane murih aruming ganda Mandura. Ganda kuwi ambu. Mandura kuwi ambune ben wangi. Mandura kuwi ambune ben becik. Mandura ya matura. Iki ambune ben wangi. Lakune gedhekke pati, nyandhi pitutur luhur kinarya pawitan, rukun supeket karo sedulur, sanak kadang munggahing beblayan gedhe. Lah tak cakaning kewajiban tumrap urip pribadi antarane wong tuwa karo anak mau nek padha gelem ngecakke kanggo uriping bangsa sayektine bisa lestari jati dirining kapribaden. Ngerti? Inggih Koko Prabu lah ya. Mula nek wong biyen ngendika mikul dhuwur mendem jero kuwi kudu mbok turasa. Surasane tinggalane luhur sing paring piweling wajibing anak menyang wong tuwa titah kuwi nglakoni lahir makarti banjur mati. Diolah alika wong urip ana ing alam donya ku ya mung telu kuwi lahir makarti banjur sirna. Lahire wis cetha wujud menungsa kaya kowe karo aku. Makarti pakartine netepi dharma. Dharmane wong urip ya nyambut gawe makarya nyandang mangan lan liya-liyane klebu sesrawungan lan uga nangkarake wijining tumuwuh
Sabdaning Kang Akarya Loka wis kacetha menawa wong urip mono ora kena ijen kudu bebojoan. No? Lah. Banjur Sirna wis ngarani cara-carane tanduran wis uwoh mbiyet. Nek wis rampung wis tutuk dijabut karo sing nandur. Lah. Samengko cak-cakane wong tuwa menyang anak momong gula wentah ngayomi nuntun nuduhke nuladani mernahke gandeng wong tuwamu lanang wis ora ana sing ana mung karipun Kakang ala dikaya ngapa Baladewa ki dulurmu tuwa traping aku sedulur tuwa aku kudu nuntun lan nuduhke kadang muda supaya weruh dalan kang sakmestine. Mula wiwit dina iki manuta pun Kakang tak tata uripmu. Uripmu tak tata. Kakang Prabu arep nata uripe Kakang Narayana. Nyatane wiwit mbiyen Widara Kandhang kae uripe Kakang Narayana ya ora isa ditata, ora isa dipernahke. Arep mbok tata cara kepiye? Iki wis dudu jaman Widara Kandhang. Wis dudu jaman Gokul. Nek biyen aku kowe karo Lara Ireng dadi jejibane wong tuwa, nadyan mung wong tuwa angkat. Bapak Kyai Demang Sagopa lan Ibu Sagopi ya Yasoda. Tegese uripku karo uripmu nalika mbiyen wis beda cak-cakaning laku urip. Tak dina iki arep tak pernahke, kuwi arep tak tata. Saguh Narayana. Nuwun nggih. Sagah dereng kinantenan silak mbok menawi saged. Aja miring kesaguhamu. Nek iya ya iya yen ora ya ora. Ya kaya ngono kuwi tandha-tandhane wong angel dipernahke iki ngono kuwi. Mesti nek ngendikan nek guneman ya kaya ngono kuwi. Kowe tak pernahke tak tata uripmu. Nggih, upaminipun badhe dipun pernahaken wonten perangan pundi. Aku ngerti yen to wiwit nalika semana nadyan to kowe jarene wis tau meguru karo Sang Reksi Padmanaba. Nganti kenggonan senjata cakra Sudarsana kang dadi pangleburing Durangkara. Ning nyatane sakbubare kowe entuk wejangan saka gurumu menep sedhela ning saiki uga kowe inggatan. Kowe lungan. Ora tau jenak, ora tau jenjem ana omah. 3 dina ana omah. 3 dina ana Mandura. 4 dina ana Banjar Patoman. 3 sasi kowe minggat. Nek tak cakamu mung kaya ngono wae, banjur kowe besok arep dadi wong kepiye? Lho? Iki aku wis gumolong lan wis gathuk rasa pangrasaku, kowe arep tak rabekke. Kowe arep tak omah-omahke. Lah mbok wingking kula menika, wis kuwi. Wis kuwi. Entuk rondo ae. Harap padha geleme, padha senenge sing duwe entuk. Entuk ae. Awake gepeng greh. Bendina gawe isah-isah ngewangi wong. Wong sing diewangi ya dulure dheke kok bingung. Narayana, kula Koko Prabu, piye yen kowe tak rabekke, kowe tak pala kramake? Mangke rumiyin. Kula tak matur nggih. Ya, piye? Nuwun sewu lho Koko Prabu, lepat
Nyuwun gunging samudra pangaksami. Menawi ingkang nami katresnan, katresnan menika uruping jiwa luhur ingkang boten kenging dipun suwun ugi boten kenging dipun tampik. Olah pekletining raos. Raos katresnan menika thukulipun saking pancering batos ingkang suci ingkang boten kenging pineksa dening sinten kemawon. Kula nuwun sewu. Mila cacaan ing tumindak tiyang menika menawi sampun ketaman raos birahi kathah-kathahipun inggih namung dhateng kaelokaning rupi. Mila wonten ta ingkang tuna dungkaping penggayuh. Milalu sedya pribadi mila menawi sampun kecantol kasemaran nika lajeng kedurus-durus patrapipun. Menika pancen nyata. Atur kula ngajeng katresnan menika boten kenging dipun suwun lan boten kenging dipun tampik, boten kenging dipun gondheli lan boten kenging dipun ken. Menika nggih ngaten menika. Iya. Nuwun sewu. Ingkang nuwuhaken kesaenan, tuwing kesaenan menika boten sanes namung saking watak gangsal perkawis inggih menika ingkang sepisan tresna ingkang angka 12 ingkang angka 3 asih ingkang sekawan kumawula ingkang gangsal labuh pedamelan menika cak-cakan katresnan ingkang nuwuhaken kesaenan sedaya menika kalebet lelampahan ingkang prayogi saged dadosaken kesaenan salami-laminipun temah nuntun dhateng kawilujengan. Mila antasing sedya menawi tiyang menika sampun kedunungan gangsal perkawis kala wau tartamtu badhe saged ngetrepaken sawetahipun gesangipun. Sae menika wonten sesrawungan, sae menika ing antawisipun jalu kaliyan wanita. Ya. Terus mila menawi perkawis menika thukulipun namung saking krentek pribadi boten kenging dipun perintah, boten kenging dipun jiat, boten kenging dipun peksa lan boten dipun kengken. Mila nyuwun pangapunten ingkang agung menawi dereng wonten ceceking raos kepengin apalakrami senajan to dipun dawuh ana rinten dalu nanging tetep Narayana boten badhe saged nglampahi. Piye? Kowe urung siaga palakrama, urung duwe karep, duwe bojo. Nuwun sewu dereng kula tasih tebih saking langening wanita Koko Prabu. Ah iya. Apa iya? Aja ngandel Kakang. Aku wingi maca layange Jembawati. Ana sentong ditulisi jarene engko dhisik ya Kamas. Aku saking gedhening rasa tresnaku saiki lagi saka pertapan Nggoda Medana OTW. Tak tutuk cengelmu kowe arep mbrono-mbrono. Tembungipun Kakang karo Si Adi kok aja minglar. Aku mung guyon. Iya, nek guyon kena. Ning nek rembukan tenanan aja nganggo basa kaya ngono kuwi. Ora ngajar kowe ya. Dados menawi ngaten yen kula ngangge tembung persatuan dan kesatuan mboten angsal. Ora entuk. Apa kuwi? Iya, tegese Kakang Narayana ya wis duweni rasa tresna karo wong wadon, nyatane aku ya tau ngonangi. Lara ireng kowe iki ngopo to? Kowe arep dadi wong tumbak cucukan kowe. Aku weruh dhewe, aku ngerti dhewe. Kowe lunga 3 dina 3 bengi menyang endi parane? Nara nyanggone gendhakamu. Seksine kula. Ya kuwi sing mbok jak ngalur ngidul kuwi. Nyuwun pangapunten. Menawi to paduka sampun muningani kados mekaten kala wau. Nggih, nuwun sewu. Upami to leres yen ngono ora cundhuk kalau gegantaning rasaku. Lajeng keparengipun
Sing dadi lenging atipun Kakang ora ana liya Putri Pancaletna. Atmajaning Paman Prabu Drupada ya Paman Prabu Yatnyasena, ya Paman Prabu Sucitra. Yayi Dewi Wara Drupadi. Mula Narana mumpung iki ana sayembara perang kang ginelar dening Paman Arya Gandamana. Tak tata uripmu. Kowe mung kari nglakoni kepenakipun Kakang ingkang bakal nebus rekasane. Mung kari tengok-tengok kaya wong nemu kethok tunggunen yen siadi keduga ngrabi. Sekar kedaton Pancala pun Kakang ingkang bakal manjing blabar kawat jangan cinencang ajanging sayembara perang. Sepira kandeling kulit Paman Arya Gandamana bakal tandingi. Pun Kakang adus getih tak lilani watone bisa mulyakake adiku lanang supaya dimeninggal tumata uripmu Narayana. Ridho mawur mangawur warahan sengaraning ngajurit kang makuru kangsa petekaya utula warpan griting kurang gesti rekata ingkang waca layu sabit Koko Prabu piye? Kula nuwun sewu. Wara Drupadi menika babar pisan mboten cumantel wonten ing raos kula. Piye? Dadi kowe mbadal dawuhipun Kakang. Nuwun sewu mboten kok ateges kula. Duwa kepareng paduka Koko Prabu. Babar pisan mboten nanging. Kacepet katersen jati kala mau kedah rinumpaka salebeting ati sanubari. Menawi ceceking raos kula babar pisan mboten wonten ingkang nuntun dhateng Drupadi lajeng benjang badhe kados pundi lampan kula. Menawi kula sampun bebrayan kalian piyambakipun Koko Prabu. Dadi senengamu saiki ya mung kaya ngono kuwi. Ya, ming dadi wong klontang-klantung lungguh ning watu ngisor wit dolanan suling ngono kuwi. Ya. Esuk kutuk-kutuk tulat-tulit awan tulat-tulit sore tulat-tulit. Rumangsamu kowe besok menyang endi parane mesti dadi pamonging para kawula. Kula badhe pados kamukten negari rumiyin menawi sampun jumeneng ratu ingkang tuwa saking pambudidaya kula piyambak mangke perkawis garwa Prameswari gampil duwe bojo sik agi dadi ratu. Limrahipun madhek Nalendra rumiyin duwe bojo dhisik. Gelem ya Kakang. Lemo mengko nek Kakang Baladewa menang perange Drupadi dadi bojomu terus janggrungan patang dina patang bengi nanggap jaranan karo gambyong limang bengi ya Kakang. Apa nanggap wayang wae rong dina rong bengi tak tanggapke dalang Gandawiyana. Kowe iki kok melu ngojo-ojo iki ngopo?
Upama rasamu dhewe durung ana ceceking rasa kepengin omah-omah nang menawa dipeksa rasamu, piye nggonmu nglakoni lara ireng? Kakang Baladewa. Piye? Piye Sembadra? Yen to pancen Kakang Prabu kersa nindak ya ning pabaratan Pancala lumawan paman Gandamana ora susah taren karo Kakang Narayana. Mbok tarenana pancen wong angel. Ingkang baku Kakang Baladewa samengko jengkar wae tindak. Tak sesuwun bisuwa menang lanang juritmu satemah bisa mboyong putri sekaring kedaton Pancala. Mengko nek Drupadi wis tekan kene gampang tinemune Kakang. Engko nek aku gemang kok tak aturi Koko Prabu sing palakrama. Wis aku wis mangan sumpah. Sumpahku menyang uripku dhewe. Nggonku palakrama ora bakal mindho gawe Narayana. Ora ireng Apa Kakang? besok ngenteni apa? Notol tasipun Kakang nggonku kepengin nuhoni jejere wong tuwa kang kudu mrenahke dulur enom. Kersane Kakang Prabu piye? Aja mung pun Kakang pribadi. Gandhengen kontane Kadangmu Narayana, klebu Kakang Udawa dina itu kok derekno pun Kakang yang Pancala. Sang Baladewa Narpati Wenaraspara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Cah Pelon Sinawi ana apa to lara iki? Kakang Baladewa wis dhisik iya. Ya wis ben to. Notol penggalihe Koko Prabu. Iya. Mengko nek kadohan ora ketututan. Nek ana warung aku jajakno ya Kakang. Lokmu samar iki lho. Lah sing mangkat dhewe pripun? Ayo salahmu to. Wong dikon barenge kok. Iya wong adate nek lunga karo Kakang Kakrasana kuwi nek adoh liwat warung rame ora gelem mampir. Nek liwat ngalas gong liwang-liwung malah dijak mandeg. Aku gedeng luwe-luwe wetenge jajan tak kira sing mareki. Wong ngelih kok ditukokne kuwaci. Nganti bene ora Wong perkara pangat. Badra, piye Kakang? iki mengko
Ayo bedhekan. Koko Prabu iki mengko kalah apa menang? Yen manut Kakang Narayana, yen saka pangrasaku, nuwun sewu ya. Koko Prabu iki mengko ora bakal menang karo Paman Gandamana. Teka Kakang bisa ngendika ngono iya. Sebabe apa lan dasare ndi? Sebabe lan dasare Drupadi kae dudu pesthi bojoku, yen to pesthi jatuh kramanipun Kakang Koko Prabu kae mesti menang. Nanging tak sawang saka netra sejati ya jatining paningal, Koko Prabu kae mengko ora bakal mimpang. Yen ngono gak ayo ditututi. Mengko nek kalah Kakang Baladewa mati piye? Ya ora mati kok. Wong kalah kok. Ora-orane nek Paman Gandamana nganti mentala nyedani Koko Prabu Mandura. Iya nanging mesake yen pancen mbok sawang saka jagat Pramana Jati Kakang Baladewa kae mangko ora bakal menang ayo ndang. Ora susah jajan wae. Mangkin sonya tengah kulem lenging arum ungkara sang Brahmana tan pendah swaraning madu bronto manut kembang rarap ning rimang kriyaning kantha marun asangka jaya kentho ungkungan delangu luwih gending juringing raja swara rari lenge tegap ning nalika mangkel mepas tindakira Narpati Mandura Sang Balarama tinut para kadang risang Narayana miwah lara ireng-tan kantun Sang Udawa samarga marga anggung gegojengan murih gancanging lampah pernah kang tinuju nenggih pura negari Pancalaradya nengna gawe sing mangke wanci newus gara-gara eka bumi Trisawatri gunung catur samudra panca daru satpa ngonaan sabda pandhita asta tawang nawa dewa dasa ratu isining kang gara-gara tanana liya gara-garane ngangkara murka parandene sinapu dening kaweningan areh ning manungsa wis eling marang panembahe manuk sigra sirep kang mawelak musna kang gara-gara sinartan jemedhuling ngrepat punakawan ing tlatah ngeksi kondo janing yaning talaga kanthi langit
Mambang tanpa wulan upamaneka intang tulya Om Rasing resangan kong oh oh petis manis pupus tebu sauma ngong neno awa-awi rolumara jinem neno neno lune nendulu mimat meraino semubang ayo ayo awe awe kepenak gamelane Heri ya penak ya yo jan elok nah semoga-moga ya ndang didol nggih penak dituku sing di omah ya ora apa-apa tuh neno warep
semeleh sindene semeleh sing nabuh semeleh. Dadi wong nyambut gawe iki aja bergudeng ngono dadi. Men wong cara-carane mlaku ki genah jangkae. Nek arep enggok ya genah enggok-enggokane, ora berguduk kabeh. Jan luar biasa nek sindenku bengi iki luar biasa. Iki mathuke krawitan sak sinden iki tak lestarikan. Di banyu keras. Anu tegese iki tak lestarikan nek aku sowan mrene nek kala mangsane ditimbali ijen ngene iki krawitane. Iki dimirengke iki. Mergo wiwit iki arep tak aturke karo sedulur-sedulurku Nganjuk menawi nimbali Petruk. Sak keparengipun jangkep utawi komplit ugi kenging dalang tok nggawa pengendang inggih oke mboten napa-napa dadi merga piyanyi-piyanyi iki nuwun sewu kekuatane dhewe-dhewe ana sing pancen kepengin bawira enek sing kepengin jangkep ning ya enek sing kepengin setengah jangkep ning ya ana sing amarga sawijining bab mung kepengin nimbali kula piyambak ugi mboten menapa-menapa wong jenenge wong Serawung. Engko ndak do wedi dikira Petruke Purbasmara iki dadak kepiye-kepiye mboten. Wong karo Nganjuk wis kulawarga kabeh. Wonten dalem mriki kemawon menawi dipun etang nggih sampun pengeketan. Kepara luweh jaman semanten. Cara-carane ya nganti cara-carane wong mrisan iki kaya nganti wegah. Ning nyatanipun rahayunipun dalu menika kadang-kadang kula sederek-sederek kula sami makempal semanten kathahipun enggo titi mangsa menika ugi mboten susut nadyan suda namung sekedhik. Menika meracih nani katresnanipun dhateng kula lan ingkang kagungan damel. Matur sembah nuwun. Ngomong-ngomong bab budaya wayang, ayo wong pancen wis ewon taun. Ditindes nganggo cara apa wae gruduk-gruduk ning mangke akhire ya ora urung bali meneh. Dek jaman campur sari musik mlebu wayang nek cara panggenan kula duka nek mriki nek cara panggenan kula riyen ngebum istilahé modern. Ngantek ora umum ngendi ana wayang mesti ana kok. Ning sak menika daerah kula mriku sampun mboten. Sampun mboten wonten musik mlebu wayang sampun arang-arang sangat. Dados wayanganipun nggih wayangan biasa nadyan cakrikipun sampun dipun tata cara jaman ninggal menika ora jejer ya nganggo prolog nganggo apa digarap ning tetep dalam bingkai estetika tradisi. Dados wong nonton ngoten niku nggih isih remen nggih. Lah ning ya kepiye meneh wong dalang ki duwe hak dhewe-dhewe, hak asasine dhewe-dhewe. Sing ngarep kaya ngono ya men ya sak karepe sak kersane. Kula nggih mboten moyoki, apa-apa ya cocok monggo. Wong kabeh iki sing biji sing menilai iki ya warga masyarakat dhewe nggih. Ning nong. Wah. Geronge cek utuh. Ora nek sing nguyuh. Angger yahene adate jengkar teng ngisor gedang. Terus letoyan iki jajak dipiye ngene. Terus keri dhewe terus tolah-tolehke. Nggih. Ning nong ya nggo bukaan sik kaya adat wis. Ya wis dikaya ngapa jeneng Petrukan ki nek ora metu lur kambang urung semeleh rasane. Dibuka sik ya. Kula tak nyuwun gungan Mbak Putri sik wae sing ngadoh. Namung sakderengipun ngaturaken gunging panuwun nika sampun dipun etang. Kula ngaturaken panuwun dumateng Pak Joko Suprapto lan ugi Pak Dalang ingkang sampun maringi wekdal lan panggenan lan sedaya ingkang maringi jariah. Mugi-mugi dados amal ingkang berkah amin. Menika sampun dipun etang jumlah amal jariah total wonten
setunggal yuta 200 kawandasa gangsal ewu gangsal atus rupiah. Ya nek sing 500 rupiah barang. Ini ora apa-apa. Setunggal yuta 200 kawandasa gangsal ewu gangsal atus. Sing arep genepi loro sapa iki? Mesti sing duwe omah iki. Nining. Mugi-mugi wonten ginanipun jelas. Ayo. Ayo. Wah, jan BBM terus. Yut. Janur guna ukuran pun derpe Lulu. Nenek lulu. Apa nyembur ke itu? Wingi ora sikatan idune semburke. Suarane putri, saya semeleh bareng duwe anak. Saya jemblek. Sok jemblek apik, saya apik. Wah, biyen dhek cek perawan ora ngono kuwi, cek muntlap-muntul. Bareng duwe anak ketok longgar. Gorokane iki lho. Gurunge iki longgar. Aduh, Tri Putri, anakmu lanang apa wedok? Jaler. Lah lanang. Kowe ndadi rong. Nah, badhe nambah. Kula pengen anak wedok, Pak. Lah, kuwi nambahi ngamal jariah. Ora ngamal iki mawur dosa ngono kuwi. Wong bukan mukrimnya, najis munggo landok. Loh. Ya ora apa-apa iki wedoke dadi sinden ya Tri ya, ben kaya buke. Mboten. Loh, lah kaya sapa? Apa pengen kaya aku? Nggih nek dalang wedok kan keprakane mesti beantar, Pak. Sebabnya apa? Longgar. Piye to Gong kuwi? Nek dalang wedok kuwi keprakane banter mergo ora eneng penghalang. Ning sabetane mesti rada angel. Enek sabetan enek penghalang. Iya no. Nek ngeprak nek juwek nang sikile sila tumpang ora eneng apa-apa kok. Beda dalang lanang, wayang tengen ngantem juwek ngono mak nyeng. Mak kenyut. Ha iya. Lah nek dalang wedok nek sabetan, ha ya ngene iki to. Mula wong wedok ki nek ngentas ora njuh tekan kono, tekan kene. Ewo, iki nek wayang tengen ngiwa ya gur tekan kene. Angel.
Kejaba nek pancen sing wis diplorotke. Plorotke apane iki? Plorotke apane lho. Gapite rodok diplorotke, gapite wayang iki dadi njuk ngono. Ora. Ayo Tri, Putri, terusno. Ayo ninonan. Wah, gampangane. Ninonono. Ninonan. Putri. Wong kowe iki lagi arep diwisuda sok Februari. Ya ta? Nggih. Kena ngopo kok wis metu anake? Lah, lehmu omah dek semester pira? semester pinten nggih? Lali. Pun semester akhir, Pak. Ya lali wong cekel hansip. Lali kowe. Ya ora apa-apa jenenge wong kuliah ki entuk duwe bojo kok ya Tri ya. Nggih. Kan kudu selang, hamil, ora sing penting bayar SPP rak kena to, Tri. Ning nggih gelo jane, Pak. Loh, kok gelo? Bagaimana kok gelo? Lho, mboten kados nek tesih legan to, Pak. Oh. Maksudnya pikirane dereng campur-campur. Loh, kudune kowe malah seneng. Sok Februari nek diwisuda, kowe maju nyang dikalungi Samir karo nggawa anak. Maju pertinting-pertinting ngono kuwi gak anakmu nangis. Kuwi luwih nges neh. Oh, simbok diwisuda. Ya ngono kuwi. Lah mula yang ora apa-apa Tri, tenang bae. Wong wis wayahe kok. Lah kejaba nek kowe lagi SLTA meteng ya mbobot nggerbini ya ora kena. Ini nek perguruan tinggi ora masalah. Luwih-luwih perguruan tinggi seni diokahi meteng ya ora masalah. Kok diokahi meteng. Aduh, Tri Putri mengambil apa skripsi karya seni? Skripsi, Pak. Oh, skripsi. Tulisannya judulnya apa? Bahas apa kowe? Bahas gending tunggul. Gending tunggul Nggih. pelok kuwi barang. Pelok barang. Heeh. Sing munggah pacul goang. Nggih. Ya, ngerti kuwi aku. Kuwi gendinge wong njaluk udan. Nolak. Nolak udan, Nggih. kok njaluk udan. Nggih, nggih. Gending tunggul munggah pacul goang kuwi. Ha iya. Wah. Lakon wayang ngono ya enek kok tulis sing njaluk udan iki udan mintaya. Ngono kanggo ketiga ngerak nanti pirang-pirang sasi ora udan-udan iki terus wayangan minta hujan nek tembunge saiki. Nyuwun udan lakone udan mintaya. Wah, wong biyen kaya werna-werna ya kok. Iya. Ya istri kuwi bijine pira? Gending pacul goang. Bijine itu saya dibeto Pak Raji, Pak. Oh iya dong, ora masalah. Aku ya ora arep ngeler wirangmu nang kene. Aku ki wonge rada pangerten. Bareng bijine elek terus diko Pak Raji. Mboten kanton ujian ning napa transkrip nilai terus dibeto Pak Raji. Lah Pak Raji badhe ten Malaysia. Mboten. Dosenmu cek nang luar negeri. Nggih. Lah apa-apa, sesuk men titipke aku. Dadi aku luwih ngerti dhisik tinimbang kowe. Engko nek kurange tak imbuhane. Saiki ki apa-apa ki sarwa komputer online, ngerti? Ora iso kok biji kok diimbahi. Oh, cekel polisi mudar kowe. Ngawur wae jaman canggih jan wis. Apa-apa kok malah wong kantoran wae absen ya elektrik saiki. Wis sing gender barang ki kok pegawai negeri kuwi. Wah.
teko mangkat kok Klaten iki jam 5 esuk. Tekan kantor absen. Lah gandeng lagi ora ning gawean, mongko kudu mulih engko absen jam 4 sore. Piye? Arep mulih nyang Klaten adoh, mongko nek nunggu ning kono ndegloh ya arep ngopo. Wes, pancen ya kreatif kok. Dagang rosok. Keliling. Jam 4 bar absen agek mulih. Wis werna-werna. Ah iya. Wah, matur nuwun sik. Sindane sing nomor 2 kok kono. Wah, ketoke kok. Duduk. Neno nang. Oh. Sukiyati. Sing ditok nomor 2 kok kono mau. Jenenge Sukiyati. Oh iki lali kok matur sik. Mbak, diastomike ditutut. Nah. Nggih, Pak Dalang. Leres Sukiyati. Sutini. Oh, Sutini. Nggih. Sutini Rahayu asmara ningrum. Keng mriki to? Nggih. Oh, wong cedhak digarapi ae. Omahe cedhak ngantek dengkleh-dengkleh kae. Wah, jan. Riyen pun nate nderek Mbah Panut. Sampun. Mas almarhum Joko Swani, Sampun. Mas Joko Bledek. Sampun. Oh, wis kabeh to. Ya syukur ya. Saiki melu Purba. Wah, tak aku nek tampa mayang tak jal lho besok ben. Ya. Nggih. Ning Segara Kidul. Wah, aja nyepelekke nek pantai Klayar kuwi indah-indahnya pantai. Ora rumangsamu aku anggere tengok-tengok ning ngarepan iki montor iki isine mesti nomor iki AG. Nek ora S N L. Kuwi tegese piyayi-piyayi daerah kene kuwi sing rono kuwi. Ha ya gumunku adohe sakmono kuwi ya do kersa ya do gelem. Ya jenenge wong sesonjo. Jajah desa ilang kori pariwi sata tok tuk tok tuk leleng ya. Yo. Jajah desa Ilang kori mangkane ari wisata alam sangarang tilung alas lan gunung pancen tinggalane Suwargi iki ra ukur kok. Sak cek-ceke gending lagon iki dunekke mesti penak. Ya, muga-muga ning kono Mbah Narto entuk swarga ya, Gong. Iya. Wah. Sik, Mbak Supini. Sutini. Kendel ae. Wiwit nyinden yuswa pinten? Kula medal SMA. Medal SMA. Medal saking weteng. Medal? Umur pinten nggih? Tahun 95. Wah. Pun suwe nggih. Nggih. 95, 2005, 2015, 20 tahun. Nggih. Lho, Pak Santika. Wow. Layak nganggo bojone nyinden iki terus. Oh. Ket mau anggere bojone nyinden sajak piye ngono ki terus sing lanang ning kono karo Cok, pomen dinehi ngono apa piye nek saiki aduh ngene. Iya bener kae Keng Roko. Sanes.
Ora ngakoni durhaka lho nek ngono kuwi carane. Mboten mantan niku. Oh, mantan. Mantan pacar. Oh, mantan pacar ya tegese bojone. Oh, sik diakoni kok. Iya. Wah, luar biasa. Ya nembang apa? Niki panyuwunanipun Pak Joko Tandamata. Tandamata. Nggih. Ki oh. Bawane kakung mawon. Ya, kowe ngerti ora, Truk? Kowe lagon lara mata kuwi. Tandamata. Lara mata. Yo. Wah, ya. Engko anggere tiba sinden sing nomor 2 kakene titenono engko tak ajar. Temenanan wis. Yo. Sindene klambine ijo. Wah, saya sing kono barang kae wis wiwit kemulan. Waduh. Kowe iki aja ngloroi piyayi kae wagek manekung. Ayo, apa? Tandamata? Nggih, Oke. dibawani kakung, Mak. Sing pundi sing bawa? Pak Trimo ingkang. Sing pundi? Kidul. Nomor pinten? Kidul piyambak. Oh, kidul mriki. Sing ngagem kaca tinggal? Nggih. Sing nganggo tesmak. Tesmak bathok. Ayo. Ayo. Terus tak diacok kowe. Tak rewangi Lara mata. lara lapa Kok kadoane disawang kaya penggeronge Wartaya. Waduh, duh. Iya. Monggo, Pak. jebul tresnamu mung lames Lho, kupingmu rungokno nek rene iki ra sanggawa wiraswara. Wiraswara nganjuk ora enek sing elek ngono. Wis cetha dicoba to. Sing tengah mau ya apik, iki ya apik. Engko sing pinggir saya ngantuk. Pinggir ndi kok. Saking apike, wah. Mas, asmane sinten, Pakde? Mas Trimo Santoso. Waduh. Lah duwe swara apik kok ngono kok trima. Nggih, pancen asale mbetan tiyang sepuh ngaten menika. Lah iya anak aku ndek swara ngono ki ora trima. Tak nggo ning prapatan Bangjo. Wong kula niki disukan napa-napa trima tok isine. Oh, ngoten. Upami niku. Nggih. Upami tumut kula ngoten nggih. Terus kula amplopi kira-kira mboten mingsra ngoten nggih, tetep Alah panggah trima mawon. oh panggah trima. Nggih. Nggih, dirungokke do ditiru ngono kuwi. Aja do kurang 50 mblegdik. Monggo Pak, diteruske sik Pak. Wah, apik suarane ya. Wah, nek ngono sok ben nek mayang kok tak golene penggirung lak patenane kabeh. Ora ngira babar pisan. Ya, sing apik ki ngono kuwi nyuwara ki kok ora ngawaki ngono lho. Sajak iki nuwun sewu ya kagungane tutuk iki kaya ora ubah ngono. Ning asline metu abape. Ora ubah ning metu suarane. Lho ngono kuwi. Ora kaya penggironggonmu suarane ra metu mangap ambane ra ilok. Kang Kadisu. Kowe kuwi sing su. Yo guyu. Diomongi malah guyu. Pak, mbok cobi sing semende rancakan niku. Sapa to sing kono dhewe ki lho. Sapa to kok? Mas Giarto. Udur. Mas Giarto. Kae Giarno Pak sinten, Pak? Neruske niki mboten napa-napa ta? Mboten napa-napa. Ah nggih, wong Nganjuk profesional kok. Iya. Oke. Pak sinten, Pak D? Pak Saridi. Pak Saridi. Oh, Samiti.
Nek ya aja ditambahi anom ngono to. Gur Samidi kok tambahi anom. Anom Samidi kok ya ora apik nek sing nganggo anom niku kaya kanca kula niku Sukatno niku gandeng wayangane niru Pak Anom terus ngarepe tambah Anom Sukatno. Nek akhirane ki iki aja ditambahi anom ora apik. Lah para kaya ngen tangga kula desa mriku malah enten Anom Sugriwa. Wonten. Kethek gong. Monggo. Wah. Urung nembang wis diokahi ngombene. Wah. Glegak. Lah ki engko nek metu ndah lencer iku engko. Suarane kok iya. Cobi Pakde. Nek urung metu suarane nek wis 3 gelas ki engko dadi apa ki? Yen sliramu citreng janji Apik, Pak. Ndekne ket mau kok nun sewu kok merem mawon lho. Aja ngono karo wong tuwa kok. Ya kae iki saking ngrasake ngematke laku ning gendhing iki sing apik karo merem-merem ngono kuwi. Coba tukang gender, tukang rebab iki mesti merem-merem. Kowe ndelok Pak Raji bareng merem-merem. Merem. Dadi nggon mripat ki malah ditutup. Iya, ning nggon cangkem malah Ya, terus Pak, sepisan melih kok kula kok gumun nek wong telu nek apik kabeh. bareng saiki mukti Teratap aku tak kira bareng saiki modiar. Kulane mukti. Ya. Ngono. jur tak sia marang aku Genti sing tengah. Ya. Sing tengah wae iki lakone iki. Ya wis. Mbok yang rumangsan nono Ora ngawaki ta. Sajak astane iki kare. Mbak yang mangsa. Gayane kok semu to, Pak. Ya apik. Hena dek nalika tak tresnani nganggo akeh. Ngopeni akeh. Waduh.